wis ngenteni soe ya. Tau ing karo siwil ora teka-teka ya. Ngendi carane pan bedol bodin. Pakar-pakaran. Is, gue sih siapa ya? Kan anak cewek ning rambut. Ayane ayo sudah. Kesempatan kia lama toing karo siwil. Marani yakin. Sampai dewek kan kono lagi apa sih ngenteni siapa tuh kan yang menang ya Mbak sampean pan ngendi kas ngendi aduh menang ya kayak beres orang sih ya tapi ayo song sikat ya mumpung sepi. Coba cekel tangannya tangannya halus nemen yakin. Aduh imronnya semakin orang kuat kenyong ke pimen ke ya ini menang baik tapi ayo ya tampung anak cak tangannya mulus nemen mbak Astagfirullahaladzim. Kok